Satrio Piningit tasih enten hubungan kalih Ken Dedes. Ken Dedes. Tasih enten hubungan. Tasih enten hubungan Ken Dedes. Berarti darahnya dia Trah Mojopahit. Nggih, Mojopahit. Kalih enten hubungan nih kalih Joko Tingkir. Kalih Joko Tingkir. Nggih, enten hubungan nih kalih Bupati Tulungagung gitu. Oh. Nah. Saiki kula bareng njeblak. Soale kula dhewe yen nelusuri, nek mboten kula nelusuri masa ro senene wong akeh kok. Nek gak bener nggih napa mboten? Mboten lho. Alhamdulillah sak menika Mbah Pri sampun saged ningali nggih Mbah nggih. Sehat nggih, Mbah? Nggih sehat. Sehat, Mbah. Kalau niki prediksine Mbah Pri, kinten-kinten Satrio Piningit niku mungkin napa badhe mimpin Indonesia dados presiden napa mboten ketingali, Mbah? Nggih, ketingali kados sing ngoten. Ketingali ngoten. Nggih. Apa sik tamu? Sesuai ramalane Jayabaya berarti nggih, Mbah. Nggih kirangan kula mboten kenal ramalane Jayabaya. Nggih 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 nggih. Cuma nek sing kula tingali mancen batin kula ngoten. Mboten. Niku sing diarani Pulau Jawa loh dinawi nek mun muncul niku. Oh. Mboten. Mun muncul Satrio niki nggih. Baru Pulau Jawa akan loh dinawi. Loh jinawi gemah ripah loh dinawi. Tapi sama niku nggih tasik ten Jawi nggih, Mbah. Tasik ten ngriki. Benceng melok kulo. Derek ten Kendedes. Oh, nggih lanjenengan kok akhir-akhir ini sering ten ngene yayasan Kendedes wonten perlu napa, Mbah? Nggih sing gak ada ki yayasan ngriki. Oh. Butuh kulo. Oh. Soale tanah iku ajenge disade. Nggih. Tanah iki tengene anu niku sing dinggani candi niku lho. Niku tanah piyambake. Mboten kulo oleh aja ana. Kebangane golek iku ne wis engko nek iki isine kudu ketebalane sami-sami gak usah didol wis luwe akeh ngono aku kula matur. Tapi kono ono sumur yang rodok tengah nggih Mbah, sapa suwani nyemplung kono nah kula ngentenaken iku ono nggo gawe ndase ono sumur iku buntute ono gone anu Jogja, Kraton Jogja buntute adek Joko sumur iku ono sing jaga wong ireng gawe ireng gak kelambenan ngadep ngidul nah. Karena orang melibu kono, katut ngedul kentir mati ini anak segera ngedul, aku tembusannya segera ngedul anak yang ngulon, ya dipangan nogo, temu buntutnya temu ini aku jok jango, anak aku ngonton lagi kan ini, bingung ini aku kalau tidak ngeriku-niku dan tambah bagus, khawatir kepadangan saat ini pun duduk ngeriki, makin nginep ngeriki, petang berangkat dan soalnya kali nyekar, ini sing nyebak kendaraan di London itu loh dengan hotel oranye. Oh nggih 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 hotel oranye. Kali nyekar niku padha gak rene niki. Ngoten lho. Cuma kula diduduhi kali piambake gelek ngriki. Sing Budi Cakrajaya niku sering ngriki. Nggih. Adik kula diduduhi. Nek tepen tru anu mbone rogoku kuburan Semaan sebelah kidul. Gak kuwi dul nemen. Kira-kira ya rada tengah-tengah titik iki dalan rene kira-kira ndek kene 10 meter sampe golek niku ono. Ono tengerane. Kain merah putih, pusarain paring kain merah putih. Ambil dengeri kau nih kalinya karniku, ayo digolek waduh-waduh turung runi, lo, lo nggak tenangkan. Niku yayasan Ken Dedes niku kegiatannya nopo Mbah? Kulo piambak dari ngertos kegiatannya manganen benjing, badi kulo oncei. Nah, dari mari kulo oncei, kan kulo kali ngekek iru sampe nusono kini saiki. Oh, sing anu ya, nanti jenian foto akan tilemi Ken Dedes nih. Nge. Nah, niku, tinggiri kongku, si enten, ngerti lho, sing asli niku niko, sanes niko. Sing niko anuan anyar, ukir-ukiran anyar. Sing enten yayasan niku, ngerti lho. Mangane biji batik kula ungkap, ngoditi-ngoditi, ngen kok nuru sampean, ngono to lho. Satrio Piningit tasih enten hubungan kalih
Kendedes. Kendedes. Tasih enten hubungan. Tasih enten hubungan Kendedes. Berarti darahnya dia Trah Mojopahit. Nggih, Mojopahit. Kali enten hubungan nih kali Joko Tingkir. Kali Joko Tingkir. Nggih, enten hubungan nih kali Bupati Tulungagung gitu. Oh. Nah. Saiki kula baru jeprak. Soale kula dhewe yen nelusuri, anek mboten kula nelusuri masa ro senene wong akeh kok. Nek gak bener ngene mboten. Mboten lho. Ngapunten Mbah Pri. Nek kapan hari menika kan panjenengan nate sanggang satrio piningit menika sak menika tasik ten Tulungagung. Nggih. Sak menika mpun pindah tempat napa tasik ten griku Mbah Pri. Nggih kula urus e. Nggih. Tapi ketinggalin bijing derek nggih, Mbah. Ketinggalin derek. Ketinggalin derek. Cuma mboten purun midak. Oh. Soale ditegok kali sing ngomong, kadhe gak wani. Berarti enten ingkang ngomong ngoten. Enten. Oh, geng. Dipun lajengaken nggih, Mbah Pri. Kados napa? Tiang menawi kadang badhe nyati daleme, nyati tanah. Nggih. Ngoten niku enten engkang kathah yang berhasil, Mbah, dengan sarapi, Mbah. Ten pundi contone, Mbah? Berhasil. Nen? Contone sing ten pundi, Mbah? Teng Malang enten. Terus teng Blitar enten. Napa niku, Mbah? Nen? Tanah. Griya sak tanahi. Griya sak tanahi. Enten. Ngoten niku jenenge. Tapi kula dereng mlebet YouTube. Nggih. Ngoten niku jenengan sarati napa jenengan dungani mawon, Mbah? Nggih, disarati. Disarati. Nggih, nek betaken syarat nggih disarati. Oh. Nek betaken donga, ya tiange engke kala tukeaken ngriki. Belajar nggih. Terus tiang niku menawi gesang ten alam donya, Mbah. Kadang kan gopak kali donya, gopak kali penggawean, ya kan? Terikat atau melekat dengan keluarga dan lain sebagainya. Carane kersane mboten terikat kali dunya niku, terikat kali dunya niku, uripe kersane nyemendi terus dening Gusti Allah meskipun kata dunya, tapi atine mboten terpikat ngoten niku pripun ya carane, Mbah? Latihe, Mbah. Dereng enten sing takon kula urus e dilek. Kersane tiyang niku mboten terikat kali dunya nemen-nemen ngoten lho. Sehingga mungkin menawi wangsul ten kene Gusti niku gampil langsung wonten lho Mbah. Kangen sing sering nginum toyo petak. Gen nginum toyo toyo petak kali dhewek kangen diteng pangeran sesuai kali kepercayaan nih. Hindarkan saya dari mata gelap saya masalah duniawi. Wonten nggih. Nggih. Pun wonten mawon nggih dikurangi kedik-kedik donyone. Nggih mantuk wonten iki kali pangeran. Nanti kalau kaji teng Kerawang nih ngoten, kepingin lo mau kaji kaku Mbah, sing anu, sing bersih ngoten lo. Ada anu bersih sak dunia dunia oni mari lo mau kaji. Ente, tadi saya ingin kalau tekan dani ada ada pak lo kaji. Sak no pak lah po, biar nih kalau tahu ngomong nang sampean kepingin didongak no, lo mau kaji sing tadi kaji sing bersih dari ini. Wadah nate koma pak bersih temen saya ingin ngasak tadi. Kulang gue kargar. Ngantos ngoten gih. Gih. Soalnya kan tujuan ini kan tiang gesang kan mungkin gih. Kesanin Bali itu nih Gusti nih gue gampil nate napa. Balak atas firasat nate nih gula. Kadang tepak, kadang nggih, tetep boten tepak nggih, Bang nggih. Nggih, niku terganggu menungso nih. Oh, nggih. Dadi jaluke keserang kali hawa nafsu, akhire selip. Mantul. Mane kula nek wakon ku kata-kata, langsung kula mendel, masalah apa? Wedi selip. Wedi selip. Kan mungkin munculnya sejatine rasa ditutupi kali panguroso ngono lho. Sejatine rasa ditutupi kali panguroso, disalip. Ngono panguroso niku sing sing gawa nafsu abang niku gawa nafsu meren nggih sing ngejak salah tok niku lho iku berarti kedah dipilih nggih Bang ya atos-atos nggih nggih dadi kedah kados kula ku nintingi misale ana wis teko pangeran ngene ngoten kula tintingi iki bener pangeran apa duduk ngoten lho dadi suarane niku pun kula titeni ngoten
Ana atasnya tenan sampe teng jaba kula teng lebetne sampe teng kula nuwun durung ruwangi lak wis ruwuh Mas Jenderal. Nah, sampe kali ngoten niku. Cuma nek pangeran niku pas. Nek disalib, nek idek-idekan, kados ngeing ngoten. Lah nek aduh, waduh suarane. Tapi suarane padha mbek pangeran ngoten lho. Ah sing pangeran temen pas, mboten aduh mboten idek ngrikan. Oh, ngoten nggih. Pas. Nah, kadang menawi Supeno, Hipi niku mimpi sing bener-bener petunjuk kali sing boten niku bedakaken pripun Mbak Pri? Enten mimpi niku kan enten titiyoni gondoyoni puspa tajem. Nah niku ah sing biasae sing para isuk niki sing cocok. Puspa tajem niku enjing. Nah terus kedani teni niku kadangkala turu awan ya cocok bener mesti kadangkala niku wong niku gak iso apa-apa tapi diwisikno karo pangeran turu awan dikeki ru ngoten lho wisikaken ditetep tergantung kalih lakune tiyang sing ngipi nggih Pak nggih tapi memang nek secara umum ingkang dados pitedah niku petunjuk niku isyarah niku puspa tajem niku wau nggih lha kula-kula turu gak tau ngipi. Nek melek ngipi terus ditakoni wong ngene iso jawab takoni dene turu gak iso kula turu kula mek setengah jam kecuwen. Oh nggih. Niku niku wau napa Mbah titiyoni gondoyoni puspa tajem nggih. Nggih nggih. Nek nek gadah kepenginan mboten kesampaian ya termasuk sing titiyoni napa gondoyoni ngoten nggih. Terus kembangi tiang tilem nah ngoten nggih Mbah nggih. Kados memang kedah pinter-pinter milah-milah nggih Mbah. Tetep piyambake piyambak ingkang kedah madosi. Heeh. Nggih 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 nggih. Lah sami saling ngebel niku wau ya. Napa? Nek di nomor lu jawab boten angsal. Dewi kula wau dalu ketinggal ngene Mbah ya wis ora. Nek kepengin belajar ngriki nggih pun belajar. Heeh. Mwete nemen yang pun sepuh teng degi anu medurung ya. Akhire ngeten. Ya iki Mbah sing tak goleki kan biyen Mbah jare lho kabeh-kabeh muni ngono. Niku napa Bapak anu jenengan buka bukti nggih. Oh bukti. Ini ku, begitu sak anune niku sak napa? Sak pinagrani. Yo iki Mbah sing tak goleki kan biyen niku gak ketemu to, gak ketemu nak jeletek ono Sidoarjo dhewe jare. Mbah, nek tiyang belajar niku wonten bahaya niku mboten belajar atau spiritual ngoten niku mboten enten pembimbinge mboten enten gurune niku wonten bahayane napa mboten sih enten nek kaweru kaweru pangaweru enten lha nek sampean niki mboten bahaya masih ijen kan gurune mati sing iso urip terus jare wis lengkap kudu lho mulai bukti kali pinagran kuwi enten kali nambah tok sampe teko piro tiba-tiba pitu niku munggah berarti nek belajar kaweru umum mboten enten gurune bahaya nggih lho nggih kan mangane kadang yang embong jenggote dawa kadang-kadang betul teken melaku kletek-kletek ana warung menggok jaluk mangan ngoten lho niku kata sing belajar ngoten niku sing kata dambel wae sing kesalih ngoten niku akhire sing bimbing mboten karo-karuan nggih nggih krungu ngeten dituruti dituruti ngoten lah padahal niku suarane barang gak kena ngoten lho. Kowe kuwi Ratu Adil, kowe iki Imam Mahdi, kowe iki nabi. Ngoten, Mbah. Niku pembohong. Nek Gusti Allah mboten ngoten. Berarti niku amargi belajare mboten enten penuntune napa mboten? Nggih. Penuntune niku penuntun buku. Kali wirid wau lho. Mudhe kek wayahine wirid, mun opo ngoten. Lah niku dipen terus. Akhire kait-kaitan api. Suwe-suwe nyelewat gak kerasa nggawa didik roro wis bak bingung golek tombo. Lah kula wingi lak guru ngaji sing kene ngoten niku. Begitu ngriki ping kalih nggih pun waras. Lah wong jin sing enten jero. Jero awake niku dengan tambani. Gusti Allah sing nambani kula bene banyu putih ngoten. Langsung medal. Nggih medal. Cuma sing kari-kari niku nek mboten lepat sekitare hampir 20 dino kait metu alhamdulillah Mbah saling kesingkari sampean-sampean kumpul medal wendeng Mbah kula mboten beto beban tapi mboten ketinggal nggih jene nggih mboten ketinggal cuma larine ngraosaken oh ngraosaken nggih
medal niku kraos kok piambek niku. Medal niku kraos. Kraos nggih. Mantun jenengan paringi toya. Nggih. Aku lho riyo-riyo wingi dikeki sarung, dikeki kopiah. Mbak jagane salat riyo-riyo Mbak kebeneran. Kopok ngene aku kae pinginane kepengin duwe. Iki koyo pupuk anu kupuke Profesor Samsung, aku lho tenangin aku kepingin duwe. Tak pengen gawa loro wisan rene. Ini langsung lho damel, gak bayangan nang ngene. Masuk tagok ngono iku.